Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama 2D Darbang dan Dede. Masak napa, Bang? Alah, kok jarung jenengan tempe. Karo tahu nyone. Oh iya. Tempe karo tahu dienggo apa kuwi? Nganu tepo. Jadi pagi ini kita akan ke Gat. kemana, Bang? Gat. Gat. Kau minggat ya, Pak? Gue ya. Hah? Luwe. Tuh. Jadi ceritanya gemeng mau tak obrak-obrak lo. Langsung tak jago lewat sarapan. Ya wes, kita lanjut lagi kalau kita sudah sampai ke Iwan. Celmu. Siapa? Hapus. Ya, apa? Ya wes kita lanjut. Dari mana Man kok pakai jaket Grab? Alah, interne ngono aku sekolah. Terus aku sekolah. Nanti. Apa sih model kuwi? Iya ya, hapus. Yo kur kuwi ngene. Iso COD, sistem COD. Yo nek wong lanang yoga karo ngene. Wong lanang udah. Kok yo malah keduan. Kaget ya tak rekam. Konangan jadi konangan. Tapi wes tak. Oke, sudah sampai tempat Iwan Util. langsung syuting loh, Bro. Mengandung uang nak. Ketemu Pak Fir terus aku jan. Piye, Wan? Tadi napa? Napa Pak Fir? Sing mbok anu kok aku cacange udah arek. Sampean keteteran direkami terus. Bapak iki to sing ayani lho. Pak Mir kentekan bahan bisa. Pak Fir keteteran ban. Enggak apa-apa lu lurus ae. Senenge kon cerita apa iki tak cerita pengalamane ra. Lah pengalamane Hansi wis tak kuras tersi lho. Bayan Pirno. Wis gak duwe Wis direkam wong-wong lho. Wis direkam Dian Kucing. Kulot channel Iwan Kumis, buset direkami wong-wong saiki, Pak Fir. Ora iso ning Panglima e mergo kan duwe anu kuwi. Kesalahan. Kena kode etik. Kode etik. Anu aku ngekeki iwak seksual iki aku kena perkara kuwi. ngekeki iwak fliseran konangan Critakno wong-wong, Wan. Piye, Wan? Beli tuh Mak Tina konangan aku. Bocor wis. Wong ngamal dibesar nih ya. Ya iya toh. Kita sudah sampai di warung Iwan Tuil. Warung Iwan Tuil ternyata sudah ada Google Map-nya yaitu Ada? pecel godong jati ya. Iya. Nanti akan aku cantumkan di sini. Soalnya wae sing takok wis. Ngapane? Wis enek Google Map-e kon gekno ngono wong. Ngerti Google Map ora? Ngerti Google Map ora? Google kan mau Google Map. Jadi piye, Bang? Wong-wong kok rame kowe nyapa, Bang? Biasa. Klarifikasi we harus Bang wi kowe tenan apa ora sing dibahas. Tenan ya? Nopek ning channel Deddy Kombuser wi. Kowe tenan, Bang? Tenan. Berarti tenan ya? Berarti tenan. Ya wis tidak usah dikulik lebih dalam karena sangat berbahaya. Sangat berbahaya. Aku dhewe bengi sakjane wis interogasi gembeng tapi gak sudah tak upload. Soalnya untuk Karena menjerumus ke apa? lubang yang dalam. Lubang yang dalam. Tapi sebenarnya kita apa-apa sih kan masa lalu. Iya, tapi yo jenenge wong kan menanggapi ini kan jenenge wong kan berbeda-beda. Tapi gembeng iki los sakjane. Nek Aburan. nek sama narasumber dia jane yo gak apa-apa. Kok payek bareng to, Mak? Aku iki kakean Mak payeken, Mak. Ditirno Mak Ayu lho, Bro. Wis, Mak Ayu. Yang jualan nasi pecel. Yang jualan nasi pecel adalah bekas pramugari Citylink. Iya. Lion Air. Tapi Lion Air. jatuh pesawatnya itu. Jatuh. Cinta karma. Jatuh pesawatnya. Saiki Iya. emak iki wis gak neng Lion Air tapi pindah neng Emprit Airline. Melayani orang-orang ini loh. Melayani orang-orang Kalau kodrok. pagi nasi pecel. Kalau siang Ya di rumah. Di rumah, Nasi makan sama sayur tuh. hmm. Sayur asem, sayur lodeh. Kayaknya ini. Gue emang payek, gak gue payek aku. Enggak kayak, ya mau.
Lanjut le. Oh, elmu lagi. Sajane sambel teri ya, Mak. Enak. Wis kok tak rono aku tak nge video sik, Mak. Ya. Aku tak rono njaluk sambel teri. Enggak kayak tangi ya? Lagi tangi aku. Wis upload toh. Hari ini udah ada video belum untuk hari ini? Gue ngedelnya ya. Ini kamera terus lho. Wes arep nge-vlog toh bar iki. Kok kurang ada bahan ya? Kok orang anak bahan? Bar iki nyantai. Jadi iki mau sedikit klarifikasi tentang Didi Gembeng. Ya kuwi ternyata ya benar, tapi ya wis gak usah dikulik. Sing wis ya wis ngono ae. Ya toh. Semua orang kan pasti punya masa lalu. Wis. Oke, nanti kita lanjut lagi. Oh iya lor, aku yang rencana makan durian sama Dinar dan Sistika. Piye Wan, cocok ora? Cocok karo Mbak Dinar dan Mbak Sisti. Nanti ya aku bagian apa? Bagian ngerekam main loh. Masa kowe arep golek konten? Kowe arep konten berarti. Aku mau bikin konten sama Mbak Dinar karo sama Mbak Sisti. Nah, So kapan tuh rencananya? ini masih nganu jadwale Dinar kuwi soalnya melu Pak Bupati terus. Jadi libur iki libure nganu apa gak nentu jenenge iki. Dapat karo Dinar Jek nek ngono. Jek, terus nek Sistika wis gelem. Oh, gitu. Mosok karo Sistika tok ya isin to wong. Iya, Nek kan- dikroyak dua garangan ya isin. Ini Kudune karo Mbak Dinar benar. Heeh. Karo Mbak Dinar karo Mbak Sisti. yo aku gonjangan telon karo Mbak Dinar karo Mbak Sisi. Iwan karo Gembeng ae. Udah piye? Gak yo heranku lho mosok i Mbak Dinar karo Mbak Sisti kok mosok gung sadar nek di WA karo iwak sapu-sapu. Ora aku ra dheweane aku tak. Oh, gak dheweane? DM Oh, lewat DM. Soale yo insecure. Oh, piye kok iso gak pede nyapa? Kan yo anake orang terbandang di desa kita, Pak. Ya ora. Jadi yo gak pede. Gak pede nih Aku nyapa? apa to anak wong tani kok. Gak pede nih kenapa gitu loh. Padahal Mbak Enggak. Dinar itu orangnya kan welcome. Iya. Ngerti welcome gak Bang artinya? No. Keset, Bang. Karena arep mlebu ruangan kan nek tulisane welcome kok keset. Padahal Mbak Dinar, Mbak Sisti itu Oh. orangnya welcome loh. Tidak pernah memandang itu tidak pernah. Masa? Iya, orangnya asik. Kowe wani ngedek. Loh, aku apal soalnya sama sifatnya Mbak Dinar kan konco Open. sekolah. Open ya. Itu loh, SD bening SD 2. Wah, bareng kamu. Bareng aku toh. Layak kowe apal. Terus neng SMP 1. Sak kampus. Terus neng Semanda. neng Semanda bareng aku juga gitu loh. Oh. Pisah iki nek pas kuliah tok. Mbak Dinar kuliah neng Surabaya, aku Oke. kuliah neng Bandung, aku neng Pajajaran. ilmu kedokteran. Ngerti Bang ilmu kedokteran. Iya, Mbak Dinar. Gembeng kur menang anak rajin jak omong Gembeng iki. Bos. Lagi ngomong ya lho. Wis ngomong ae wae. Suka pan, nanti langsung dihubungi aku ya. Ya nanti kita akan mencari jadwal yang pas, nanti kita akan makan durian di Kulon. Ning Telagan soalnya enak durian lur. Bakal durian rasa ado-ado. Ah, ini Telagan apa ya, Re? Ning Telagan. Ya ning ndi? Running di ngono. Tapi durian ning kene wis taman durian lah. Durian guaan lho kok. Bahan piye ora kolak ning kate kono lho wong-wong. Kapan berangkat? Kok. Terus lo nanti kita kalau sudah keluar sama Dinar dan sama Sistika si Mantap. kembang desa itu kita akan merekamnya. Oke. Pan langsung mau ngelayat. Ngelayat siapa, Pan? Pak almarhum Wanto. Pak almarhum Wando wong Antos Kiambang. lab. Tanggone nopek. Jadi iki Mbak Tinggo langsung sarapan. Kok langsung sarapan langsung ngelayat. Ngelayat, Bang? Layat ki antos lab sing ngono Pak ya ki. Bukan itu. Ya wis lur, ki aku arep budal nglayat karo Gembeng karo Iwan melu perang, melu nglayat tuh. Enggak. Kok ya tak usul arsip karo warung sih. Oh, ya wis. Tarsip warung kan aku. Oke, terima kasih sudah menonton vlog ini. Tolong Terus- di subscribe channelku juga Iwan Kumis ya biar tambah semangat. Siap. Oke. Bentar lagi Dede Gembeng yo arep gawe channel YouTube. Oh, apa jenenge, Geng? Geng. Channel YouTube war, gawe channel YouTube lo. Gumro ya. Gungro. Jadi Mungkin para tolong- netizen iso jenakne channel sing pantes digawe Gembeng iki jenenge channel apa? Ya tolong teman-teman untuk rekomendasi nama channel YouTube untuk Dede Gembeng. Apa sing pantes ngono Sing lho? pantes nggo Dede Gembeng apa? Channelnya apa? 144 apa? Apa berang-berang klub apa? Heeh. Mungkin bisa komen di kalian Ayo salat pendem lho. Ya wes, matur suwun sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini agar terus berkembang. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.